Raka? Yo saku ngaku kalah. Aku wis jedhek. Iki mesti aku ora iso goleki. Merga pancen pandelikane si Adi iki akeh banget papan dununge. Lah sakwise iku aku ngaku kalah. Aku ndak mundhut preso. Si Adi ku ndelik ana ngendi? Nuwun sewu Kiraka. Sejatosipun ingkang rayi. Rikala semanten pados papan pandhelikan. Sumarep teja ingkang manter hanya dolanang. Sinaran kula perpeki keterangan teja ical wonten Taman Sari Satpertala. Teja menika saking hangganipun putranipun Pukulun Hananta Buga jangkeping Dewatri Dasawataknawa. Hyang Hananta Buga inggih ingkang sesilih Dewi Pertiwi. Nyuwun pangapunten gancanging carita kula saged dhaup asta lumiat kalian Dewi Pertiwi. Nanging nggih mawi sarana kula memba celeng memba brahala ning nggih wau lajeng wonten wowoanipun kula saged dhaup kalian Dewi Pertiwi rak ngaten. Ora tak jabel iku kalah. Ora sida kalah. Si Adi merga nggonipun Kakang ora ngaku kalah. Si Adi nganggo silih warna lha kuwi mecah tejane si Adi. Mula tak goleki tejane si Adi kok ora ketok ki nendi to iki. Keterangane nganggo silih warna. Ulun moh nek ngaku kalah. Lajeng tetandingan meneh. Saiki madya padha. Lamun tok ing ngarepun Kakang sing gawe pranatan, sing gawe pasang Giri Patembaya. Saiki si Adi sing ngarep tak nut. Manjing madya padha karepe si Adi kepiye? Nek mengko aku ora iso tut wuri lakune si Adi, pun Kakang ngaku kalah. Wah, menawi katen kedah wonten seksinipun. Nek nampun Kiraka Brahma kalian ingkang rayi kirang trep kirang pepak. Kedah wonten seksinipun. Seksine sapa? Mboten wonten sanes kejawi namung Woh Semar. Yen ngono kudu ngrawuhke Woh Semar. Ngrawuhaken Woh Semar. Yos, pun Kakang manut marang si Adi Yamunta kudu nganggo ngrawuhke Woh Semar. Kocap kacarita kanthi sarana ngeningken cipta mantekaji paweling Bathara Wisnu amung sakedheping netra praptanya Kyai Semar Badranaya mewah putra ketiga Kiluranala Garing Petruk Sumawana Bagong.
Begeget uget-uget mel-mel sak dilita. Nekake wong tuwa Bathara Wisnu, Bathara Brahma. Inggih wa nyaosaken pangabekti kula kunjuk, nyaosaken pangabekti kula kunjuk wa tak tampa Wisnu Brahma. Pukulan Bathara Wisnu bekti kula kunjuk, Yayanala garing ulun tampa. Pukulan Bathara Brahma bekti kula kunjuk, Yayanala garing tak tampa. Wah. Pukulan Bathara Wisnu bekti kula kunjuk pukulan tak tampa Petruk. Pukulan Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa Petruk. Waduh wis garing gawe. Get-get gong kowe iki. Wah, jan ra Kang Senang. Ora Kang Senan piye? Bayane kok metu jal. Ngono kuwi rak ya manut marang kahanan. Ngono nek pancen kudu lakone yaene metu ya ora apa-apa. Hangko gara-gara ayo metu meneh. Dadi sewengi iki metu pindho. Ana ya tele-tele. Kaya apa gong kowe iki? Bekti kula konjuk pukulan Bathara Wisnu. Iya Bagong tak tampa. Pukulan Bathara Brahma bekti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa Bagong. Wah komplit iki. Ana apa nekake wong tuwa Ngaten wae. Kalenggan punika Kiraka Bathara Brahma menika rak damel patembaya. Nanging sedaya sampun kula cobi lan kula ugi sampun dipun cobi dening Kiraka Bathara Brahma. Ya. Sakbanjure kalenggan punika swadhes anggenipun njajal kasudibyan wonten Madyapada. Nanging kula kedah anggrumini Kiraka Bathara Brahma kedah ingkang tutmuri kula nyuwun seksi. Nah, seksinipun mboten wonten sanes kejawi namung wa Semar. Wah, lah yen ngono nek ming nggo seksi wae aku saguh. Ora ngono, Truk. Piye? Pukulan Bathara Wisnu karo pukulan Bathara Brahma kok nek karo bapak kok basa mlipis ki kok ora kuwalat. Lha kowe iki ora ngerti to, Reng? Bapak ki dewa padake. Dewa iki. Bathara Guru, ratu-ratu ning dewa. Kae sedulure nom bapak iki adine ngono. Heeh, Mah. Bener kandhane Petruk. Mula kuwi do basa karo aku mergane aku iki isih pepundhene Bathara Guru kae isih adikku. Oh, dewa ta? Aku iki dewa biyen. Anak-anakku ya do dadi dewa sing ning kayangan. Anake Bathara Guru iki sing ning kayangan dadi dewa 6. Anake Bathara Guru iku mung 6. Bathara Sambu, Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Bayu, Bathara Wisnu karo Bathara Kala. Liyane kuwi anakku kabeh. Kaya enta Bathara Kumajaya, Bathara Surya, Bathara Tantra, Temburu Patik, ragile kuwi wadon Darmastuti. Lah aku Petruk kowe iku ya anakku ning anak angkat. Mbok njaluk titel dewa. Kaya anak-anakku do dadi dewa mergo sekolahe pinter-pinter monyet. Kowe iki pol-pole SD njaluk titel dewa.
kowe kuwi jane mbiyen anak ratu, anake Ratu Jim Raja Bali. Jenengmu Pecruk karo Pecukilan. Ning begal kowe mbiyen begal bedagal. Gaweane tak kalahke terus dadi elek ngono kuwi, terus dadi anakku angkat. Lah Bagong, mbuh nek Bagong kae aku ora ngerti ya. Aja percaya, Ding. Kowe ngapusi kuwi Semar ngono kuwi. Bukune Semar iki ning tanganku. Ora percaya sesuk jam 10 aku wis tangi ning nggon aku tak kandhani. Judule apa? Semar Gejawa. Ceritane piye, Gong? Bener, Semar kuwi anak dewa, anake wong padha pancen tunggale telu. Ana cara guru kae adine, ning barepe kuwi Watagok kae. Rikala semana dia bagus-bagus. Ning raning Semar ki keluputan dedesan dihukum kon madya padha njujuk ning Jawa Wetan, ngono. Ning Jawa Wetan, ning daerah Surabaya kono. Pas udan terus ra ana iyupan anenge ming kretek ngeyup nang sor kretek. Dilala nang sor kretek kono ki ana kere wedok. Ayo wis rene kena hawane ngasepi. Kere wedok ya ora apa-apa, kerene meteng nglairke gareng kuwi, mula gareng ki nyelekudis wong mbokne kere. Dadi mbokku ki kere to. Saiki nanti Kang mati wong kabare nang nggon tulisan kono ming lemu metu njrundul ngono kok. Sakwise iku Semar nganglang mengulon tekan Jawa Tengah ning daerah Magelang lho. Oh. Terus nah ning daerah Magelang kono ya udan, Semar ngeyup ning Cakruk, glalae ana ucul-uculan. Wedok ngeyup ning Cakruk kono. Watake Semar redan-edan ya ora apa-apa. Wong edan mau terus mengandung, meteng-meteng. Lairipun nang jabang bayi, ngetokke kowe kuwi terus. Mula kowe iki ra mokal nek nyelong-nyiling wong mbokmu edan kok. Lah sakwise iku raning pauku maneh Semar kuwi wis dianggep rampung munggah kayangan ditimbali. Terus terus dihadiahi widodari. Sik mandeg sik. Dihadiahi widodari. Ah iya. Terus ayo wis tak bayangke dhewe terus. Ayo. Bar awor kere, awor wong edan, awor widodari. Wis ngledhek ra lunga-lunga. Suwe-suwe widodarine njur meteng. Terus widodarine meteng, terus lahir. Lahir sapa, Gong? Anu bukune iki terus ketrocoang. Piye? Bukune iki ketrocoan iki tulisane terus mblebek, terus utah kae. Bayine rung lahir iki wong pancen ora tak lairke kok. Oh. Rumangsaku. Oh, anak widodari. Mulane ya kaya babi. Nek gareng anak kere, nek aku anake wong edan. Ngono ki ya meng kira-kira kok. Meng kira-kira kok gawe gempuke sedulur kowe iki. Wah, Semar. Ana apa? Apa bener iki kalau semono Semar kuwi njujuk Jawa Wetan? Kowe lah ora urus. Aming dongenge Bagong ngawur kok. Kuwi aja tok nggo permasalahan. Wis ayo yen pancen kowe njaluk tak sekseni tak tutke laku jandam. Ayo wis Semar, monggo wis Semar.
Semareka den prayetna semurine seka balik titiyane kandha yani Sonya Purnama sasi gilar-gilar semedi tengah ngelatar milang ana lintang Bima Sekti Wah Semar ana apa Bathara Wisnu iki dumunung ana ing Madyapada njujuk Segara Wedi ya aku ngerti Adi Bathara Wisnu iki Segara Wedi wah nanggon Segara Wedi kaya ngene panas kamangka ra nggawa srandal ya Tru ha iya kowe mesti nganggo sepatu ora kepanasan Sekarang yo anake Semar ki yo sing paling moncar dhewe aku kok yo. Kancane ora nganggo sepatu, aku nganggo sepatu dhewe. Ya gong alah. Anggere turu colong. Nggih senengane nek karo aku mesti ngono. Ana sedulur moncar ira dadi karepe. Njur karepmu kira kok iya kepiye Bro Wisnu. Kalenggan punika kiraka keparenga mespadhakaken ngajengan kula menika sedaya wontenipun namung Segara Wedi iya cobi ing mangke keparenga mespadhakaken kula badhe damel Segara Wedi menika swados ing mangke salah kedaden dadi apa dereng kula paringke prisa dhateng Kiraka Bathara Brama. Kocap kacarita sedaget saliku juga Bathara Wisnu minta sing Hyang Widiwasa. Dasar dewa ingkang wis limpating pambudi mbuntas ngelmune. Segara Wedi ingkang wonten ngajenganira Kasidigara salah daden dados gunung kagyat guru kawekasan sang Hyang kang uninga das pundi kira-kira? Ya pancen limpat kadangku siji iki. Nanging nadyan to sagdaden dadi gunung, gununge durung endah lampun to dinulu. Gunung kok gundul. Rak ya ora becik Petro. Wah, mboten apik nek gunung kok gundul. Ya Gong, ngono iki ya mung kari relatif. Ana sing gunung iki gundul ya seneng ya ana. Sing ana wit-witane rimbun ya seneng ya ana. Karepe Bathara Brama njur karep piye? Sedya kula damel endah. Minta sing Hyang Widiwasa pukulun Bathara Brama. Saknalika gunung ingkang wonten ngajenganipun Bathara Wisnu ingkang swau ngajeng gundul saengga kathah wersa ageng alitipun tuwuh wonten madyaning gunung. Mboten namung menika embaning harga
wonten taneman sesekaran ingkang maneka warna gagiat guru kawekasan sandya kang uning. Estu leres Kiraka Dawa Brahma sakmenika langkung indah tinimbang swau ngajeng rikalanipun tasih gundul kandhani kok turta kathah sesekaranipun. Wah lah iki njur iki jenenge gunung apa? Keparngawa Semar Anakseni menika sedya kula paringi nami Gunung Tenunan. Ya tak sekseni iki Gunung Tenunan dijekseni ya dole-dole. Kapan-kapan nek dilare tekan anak putu do tekan kene iki jenenge Gunung Tenunan. Kiraka ya kepiye? Menika wonten sekar. Sedya kula pedhik yen ngono pun Kakang ya arep medhik. Tak tutke lakune Si Adiptara Wisnu. Kocap kacarita Bathara Wisnu Bathara Brahma kepareng ngethik sekar kekalihira kabincang wonten sakleting Gunung Tenunan. Eloking jagat sekar kekalih salah gedaden dados punang jabang bayi. Sekar ingkang ginuncang dening Bathara Wisnu dados punang jabang bayi kakung glewo kaya golek kencana. Dene sekar ingkang ginuncang dening Bathara Brahma dados punang jabang bayi mijil pawestri kawistara semawut mawa teja anelai tejanipun punang jabang bayi ingkang mijil pawestri. Ana bayi loro kedadian saka kembang
sing dicekel Dara Wisnu cetha nek lanang. Lah iki pawestri tegese lanang wadon. Inggih Siwa Semar, inggih Siwa Semar. Lah iki banjur prayogine kepiye? Menika bayi kekalih kula pasrahaken dhateng Wa Semar. Keparenga anggula wentah menawi dewasanipun ing mangke swados ing mangke bayi kekalih menika dipun dhaupaken. Lah banjur tok paringi pusakasma sapa iki? Menika ingkang kula puja rening kakung menika kula paringi pusakasma Darmadewa. Raden Darmadewa mekaten. Lah Brama iki pujanmu rening menika sing kakung Darmadewa punika Darmadewi. Kula pasrahaken dhateng Siwa Semar. Reng ngapa? Duwe momongan reng. Wah, jan wis repot meneh iki wis. Saurung kompal-kompolan iki wis. Ya ora apa-apa to, Gong, kewajiban kok kowe iki. Iki Darmadewa, Darmadewi inggih wa kula gadhang tembenipun kedah ing mangke menawi sampun dewasa kadhaupaken antawisipun Darmadewa, Darmadewi. Aku urung saguh lho perkara kuwi. Saguhku mung gula wentah. Ning aku nenuwun muga-muga kekudanganmu iku diudaneni dening Hyang Widiwasa. Kula nuwun inggih, Wa. Nanging saking pangestunipun Wa Semar mugi-mugi sedaya saged kasembadan. Lang-lang ing driya mangungkung Kandhani mangyalena tanandang kanin kula pasrahaken menika Darmadewi kaliyan Wa Semar. Lah sak banjure kula badhe nyuwun pamit, Wa. Badhe nglajengaken mbangunaken tapa. Jalaran kula anggadhahi ayahan damel sarana tentreming jagat raya. Ya sing ati-ati aku mung bisa ndongake kasembadan sing dadi panjangkamu. Adi Bathara Wisnu, aku wis ngakoni kalah. Si Adi tak lilani gawe tentreming jagat raya nglenggahi jagat sasana. Kula nuwun nggih Giraka, kula nyuwun pangestu. Ya tak pangestuni Adi Bathara Wisnu. Ulun uga suwang-suwangan iki mengko terus bali ana kayuwangan Sina Geni. Wa Semar kula inggih nyuwun pamit. Yen ngono suwang-suwang bayi iki ya uga tak gawa bali ana ing Karang Kabulutan. Nala Garing Petuk Bagong dadi gendong bayine. Ta ora tenan ta. Sengara bapak kok tak gendonge bayine ngono sengara. Mesti kono dadi gendong kono mesti ngono. Ayo manut karang wong tuwa kok kowe iki kon gedhakean kowe iki. Sing padha ngati-ati nggonmu lumaku Bathara Wisnu, Bathara Brahma.
Sridina langening pamyat busana maneka warna renggeng kancana ratna bra bandera layu kumiter sinan pandres sing maruta serna kumaraning wiyat mantian gumlebeting dwaja suprasta kayu pangkeprabal puspito andraing siti ron mawur katyubing angin kukila bubar sumebar rame denyo andun kasekten adu kasidibyan kanuragan antawisipun Bathara Brahma Bathara Wisnu saengga dados lantaranipun dawuhipun Bathara Wisnu kaliyan putri Satpertala Dewi Pertiwi ugi andadosaken dumadinipun gunung tenunan mewah punang jabang bayi kekalih awis saking perbawanipun Bathara Wisnu Bathara Brahma ingkang kakung kapangan pusakasma Raden Darmadewa dene ingkang pawestri nami Darmadewi kekalihipun denmong dening Kyai Semar Badranaya miwah putra ketiga Kelurah Nalagaring Petruk Sumawana Bagong sawusnya kaanggep cekap genira adu kasudibyan kanuragan adu ngelmi inggih lair inggih batin saknalika Sang Hyang Bathara Brahma us kepareng hangaken ni kepareng angrilakaken bilih ing mangke kadangnya taruna Bathara Wisnu anglajengaken anggenipun nyangkul jejibahan angayahi pinangka jagat saksana murba Madyapada damel sarana tentrem jagat Madyapada dadan kacarita tindaknya Bathara Brahma Bathara Wisnu miwah Kyai Semar Badranaya putra ketiga sinig gentya kang kocapa nahan kang winursita ingkang maksih nunggil papanang siji caritane ewuh lamun ta sinarenga dadan kadi gumlaring kayangan Satpertala inggih saksebat kayangan Sumur Jalatunda labet ing kono hawujud naga sak bangkoting tal ingkang pinangka hangayomi sangjaning para putra-putra
Aja dripeh punika wujuding naga saekti jangkeping Dewatri Dasa Wataknawa. Lenggah wonten ing Sela Gilang. Sinawang saking Mandhawa kawis turu renu manggala candrane. Dwi Makanda Dwi Wicalan kalih Makanda perangan ingkang kaping kalih gumlaring kayuangan Sat Pratala inggih senebat kayuangan Murjala Tunda ingkang lenggah ing mriku sajuganing naga sak bangka tengkal
aja dipeh punika wujud naga. Saiki punika tasih jageping Dewa Tridasa Wataknawa ingkang angayahi nyangga bumi. Bebisik Sang Hyang Hananta Buddha. Rikalenggan punika Sang Hyang Hananta Buddha nampi marakipun niwasawanipun Sang Hyang Paraputra antawisipun Dahayu Dewi Pertiwi, Dahayu Dewi Nagagini ingkang kakung kaparingan Kusakasma Bambang Naga Tatmala ingkang lenggah mungging pengkeran Biyada nama Pertala Rukmi rep sidhem pemanemtan ana bawel alisik labet Sang Hyang Hananta Buddha dereng kepareng licitaning driya ingkang kawijil ing lisan irim irim kembang bopong ra tebang rerayungan long malengkung tumelung rumambat ing liyan wes semukang ngawuraras Hong ilahing yoga ulun Dewa Pertiwi Raharja marak kita ana ing pangaing manulun kula nuwun inggih Rama Pukulun awis saking pangastunipun Rama Pukulun winanting karahargyan pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun ya ulun tampa semenuga Nagagini Raharja pangastunipun Rama Pukulun winanting karahargyan pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun ulun tampa Nagagini Naga Tatmala semenuga Raharja sowan mungger kula nuwun inggih Rama Pukulun winanting karahargyan sowan kula pangabekti kula kunjuk ulun tampa nggih semenuga
Nila Rukmi Raharja kula nuwun inggih kula winanting karahargyan pangabekti kula kunjuk pukulun Nila Rukmi Hulun Tampa bali kelawan jeneng kita nggih Pertiwi wonten ing ngadhawuh Rama ndak wis padake kawistara peteng jagat kita ana wigatipun abi Rama sampun sawetawis temtunipun Rama Prisa kula menika sampun kadhawuhaken kalian pukul Ndara Wisnu menika sampun sawetawis iya nanging ngantos ngirbini semanten agengipun ewa semanten pukulun Ndara Wisnu boten kepareng tuwe dhateng kawilujengan kula Rama Pertiwi kalenggan iki pukulun Ndara Wisnu iku lagi netepi kewajiban ngayahi kewajiban sing pancen ora enteng mula ora dadi punapi nanging ulun percaya mbok menawa mengko tekan titi mangsane mesti bakal teka ana ing kahyangan Satpertala kene mula aja semelang nggonmu ngerbini iki ya udakara pirang candra inggih kirang langkung menika sampun nawa candra ri kalenggan punika 9 sasi kula nuwun inggih wis mangsane nglairke punang jabang bayi yen ngono Rama ana apa kok kawistara pegel-pegel kados ngaten pikir kula menika dos pundi nggih Rama menika perbawa punapa Rama ana dewa nonton wong abrang tias padha sarasaran ning astro Pindha astro Nrada dedalika dalakar ketunya kang kalewiran kabuncangan ing samudra Mbak lumembak mawa Prabowo lah kuwi mungguh sing tak lakoni kaya ngono iki lelakon kaya ngono iki adakane wis arep nglairke punang jabang bayi lah ning semene iki sing wis umure akeh iku mung Diyodara Eksi Nila Rukmi kae Nila Rukmi wonten ingkang dawuh kulun iki undang kanca-kancamu tandanganu dhisik mbok menawa iki arep nglairake punang jabang bayi putraku iki mekaten monggo Gusti Ayu kula dherekaken manjing wonten ing patirtan aja nganti lali lho banyu pradan aja nganti lali welat pring wulung karo pon-pon Jawa aja nganti lali. Iki kanggo sara lairing punang jabang bayi. Ngerti banyu pradan. Banyu pradan, banyu tok 7 wah jan. Angel guneman karo kowe iki. Mengko tak dadekke siji karo ben Gusti Rang Dewasraya bendaramu iki. Oh nggih, swawi Gusti Ayu kula dherekke. Ayo Nila Rukmi.
kocap kacarita manjing saking padertan Yahayu Pertiwi mewah sangyaning para biyada rayeksi dia hangayomi nggenira sedya nglaraken punang jabang bayi Julares pengendikanipun ewang pukulun Hananta Buga bebasan boten dangu punang jabang bayi mijil amung lepat saking kekudanganipun Dewi Pertiwi saklebeting bados Dewi Pertiwi yekti anggadhahi kekudangan biswa lair punang jabang bayi bagus kadidene sudermanipun nanging Nuyah Nayuh Baskara Titimangsa katerangan punang jabang bayi mijil buta bajang akarya kagiat guru kawkasan sangyaning para biyadayaksi ingkang anggarap lairing punang jabang bayi kaya kakonjaken wonten ngasanipun Sang Hyang Ananta Buga Sang Hyang Ananta Buga iki kagiat guru kawkasan mulat punang jabang bayi ingkang awujud jabang buta iki anakmu Pertiwi kula nuwun inggih ketiwasan lepat saking kekudangan kula Rama Pukulun kekudangan kula anggadhang kunang jabang bayi menika bagus kados dene sudermanipun nanging menika kados pundi kula lajeng wujud buta kados ngaten ya ora apa-apa biak-biakna wong kuwi anakmu nanging Rama Pukulun piye kula nyuwun supados punang jabang bayi menika mboten caket-caket kalian kula terus karepmu kepareng utusan dhateng Nila Krukmi supados nglarapaken wonten harga dumara dalan kalenggan punika sudermanipun nglampahi tapa prada wonten harga dumara wah Nila Krukmi kula Pukulun keparengi momonganmu Pertiwi jabang bayi buta iki supaya dipasrahke marang Sudermani ingkang kalenggan iki bangunke tapa ana ing harga dumara oh nggih menapa katen kula nyuwun pamit nyuwun tambeng pangestu Pukulun ya Nira kuwi ingkang ati-ati nggonmu momong marang buta bajang iki kula dicacek singgo sampun Gusti Ayu sing ati-ati Nira kuwi
Pukulun Narada nyadung dawuh nimbali dhateng ingkang putra Brama wonten wigatos punapa Pukulun. Gal Brama kalenggan iki ulun mung mundi dawuhe Adi Bathara Gori supaya ndhawuhke kelawan jeneng kita tumurun ana ing harga dumara mapak marang Punang Jabang Bayi anake Pertiwi Sudarmane kamangka Bathara Wisnu wujude buta bajang miturut ngendikane Adi Pamesti Guru Purbawasesa dipasrahke kelawan jeneng kita klebu bab pusaka asma. Oh iya kula kantun nderek aja nganti mengko ngupadi marang Bathara Wisnu kudu tok singitake merga kalenggan iki kadang Bathara Wisnu lagi nganglang jagat gawe sarana tentreming jagat raya nyun pamit nyun tambahing pangestu sing ati-ati Bathara Brama. Sisip Nila Rukmi biyadeaksi ing Satpertala inggih Pukulun pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa ingkang kula sowani menika Pukulun Bathara Wisnu nanging ing menapa ingkang lenggah wonten ing mriki Pukulun Bathara Brama bab dununge kadangku Adi Bathara Wisnu Buya perlu tak jarwake kelawan jeneng kita ning sing bagu kalenggan iki ulun kang pinercaya mapak marang putra bumi ingkang wujud buta bajang iki. Oh, kepasang yugya mulai mekaten kula pasrahaken buta bajang punika dumateng yang Adi Pukulun Bathara Brama ya kaya ngopo? Wah, yo nggih yo. Kowe isih klebu purunanku nggih. Iya. Kowe klebu purunanku. Nila Rukmi Seksenana. Iki sedya ulun paringi pusaka asma Raden Boma pinangka putra bumi. Ning raning wujude buta tak imbu Raden Bumasura. Raden Bumasura iya coba tak candhake Punang Jabang Bayi iki dewa pang pinangka tetap pinangka angwasi Agni kocap kacarita
cinandak ponang bayi buta dening Cara Brama kaya ginege saknalika jagate mekar saengga wanci dewasa rikma kaya diadul-adul rikma gimbal siung modot sakculaning warak saknalika njilih kepati Sang Biyodhanila Rukmi lumajar saking papan kantun Raden Bumasura ingkang akhir dewasa kahananipun Sumber